lepaskan cincin aku yang mesra kedaus. Ya ampun, biar. Tinggal aja bayangmu. Dharma Wasesa lan Dharma Sajaya. Mumpanyu
ngatui mamenan Sri Aji Joyo. Kami tungkas marang diko sekapian. Kalamun putri putri mamenan wis ora dikanggo. Ojo dak sio marang kunduraki ono ing mam. Sumudra sedo mentak pengantuk penjenengan. Bagi bonus maaf. Bapak bisa boten bagi. Kami ati ini pun yang ngelupakan dari akan lumampahipun yang si mayang koro tumuju dari Nerwan Om Awe Inam. Sang Pikuwon Naraka.
jeneng kita lekutek apa to sababmu sababe saben dinanane mung nyuwun marang ulun ana wigatine apa titah ulun jeneng kita pusangkara lekutek pangapunten sang pikulun Narada awit dados kamerinipun sak lebetipun manah awit sedaya kadang ugi kakang patih Haryo Setikna sak sampunipun mungku wanita saking kraton Mamenang satemah ing ari kalenggahan menika sampun kagungan putra Sinasta dereng lair wonten ing jagating Kudrayan ateges sami bobot kenging menapa sami-sami titah wonten ing Arcapada satemah boten kirang-kirang anggen kula budidaya namung kemawon kula dereng saged garwa kula dereng saged paring wontenipun sipunang jabang bayi ateges dereng ngantos bobot sang pikulun Narada kawrah ana rusangkara inggih paring dawuh sang pikulun ing kene ulun bakal crita rikala alam semono bleket monggo nek kok pegel ra karo-karuan atene wong kene iki nek gelep telung dina ngedur lakone dak poso kalebet terapi ngeten iki titah ulun jeneng kita kuwi mbiyen dilairake marang ibumu kang aran Poncowati blekedek dhewekne kawujudan wujuding kijing mula sangka kuwi jeneng kita katelah kijing wahana blekedek ewon dene ramamu Sudarsana munggah nyang kadewatan nyuwun marang ulun kang supaya kijing kuwi mau kababar blekedek aduh sawi sing kono ulun tumurun ana ing Arcapada blekedek sawi sing ulun ana ing Arcapada jeneng kita kababar kawujutane kowe blekedek menapa wonten sambetanipun lan panyunan kula supados ingkang garwa saged andarbeni kados kadang-kadang putri saking Mamenang sang pikulun Narada iki nek kesuwen aku ya pegel. Mula sangka kuwi titah ulun jeneng kita ing mengkene bakal bisa darbeni putra kalamun garwamu ya titah ulun dahar wujuding pelem pertangga jiwa mlekedek. Saged bobot menawi dahar pelem katoga pramesti garwamu bisa mbobot kalamun dahar wujuding pelem pertangga jiwa kang pelem pertangga jiwa kuwi mau anane nang kayangan Sailendra Bawana blekedek menawi mekaten cabar anggen kula gadah panggayuh garwa kula mbobot awit sengara saged kalampah kula mujuti menapa ingkang panjenengan aturaken dhateng kula sang pikulun Narada awit jeneng kita mempeng semedi tegese jeneng kita ralirwo marang apa kang dadi wekasing para dewa blekedek ing mengkone kowe bakal jeneng kita bakal tak paringi wujude pelem bertangga jiwa ing mengkone ben didahar titah ulun ya garwanira blekedek menawi mekaten matur sembah nuwun pilih panjenengan badhe peparing pelem katongga jiwa dateng kula. Alah selak kesuwen iki ndang tak paringi lekethuk. Iki enggal-enggal didahar semono ulun bakal bali ning kayangan saya. Monggo ndelaken sugeng. Hati-hati ya. Aduh. Dahar
anane pelem katonggo jiwa. Diajeng pun kakang sing bali diajeng.